Sugeng pepanggihan, mugi tansah manggih karahayon. Yen boten wonten alangan setunggal menapa, saben kalih minggu sepisan kula Yohanes Probowardaya badhe sowan saperlu ngobrolaken kahanan ing adicara obrolane Pak Probo. Wekdal menika kanthi irah-irahan wagu lan saru. Saka radio sing disetel Lik Gombloh bakule angkringan, keprungu lagu pop Jawa taun 70-an sing dinyanyekake Koes Plus judule Pak Guru. Sing unine mangkene. Abot sanggane tugase Bapak Guru, saben dinane bimbing putra putrine. Pancen Pak Guru kudu sabar atine, bungah lan susah wis dadi tanggungane. Ngelingono besok yen kowe mukti, pituture ojo nganti dilalekke. Abot sanggane tugase Bapak Guru, saben dinane bimbing putra putrine. Esuk lan sore panjaluke Pak Guru, supaya mulya kabeh putra putrine. Lamat-lamat isih keprungu lagu-lagu liyane Lik Gombloh Celathu. Aku seneng lho lagu iki, prasaja lan gampang diapalke. Lik Srogol gage numpangi rembug. Mbok rasah gaya lho, sok-sokan kaya pengamat musik. Gaya piye Jeka? Panyauti Lik Gombloh lan bajute maneh tembunge. Yen jenengan gelem nggatekke lagu mau, cetha banget nyebutake kepriye abote tugase para guru. Saben dina kudu bimbing murite. Amarga sifat, tabiat lan kepinterane murite ora padha, mula anggone mulang utawa bimbing kudu tansah sabar. Bapak lan ibu guru tansah ngajab murid-muride dadi pinter mungguing ilmu lan becik mungguing patrap lan tingkah laku. Lik Dimpil nyarujuki tembunge Lik Gombloh. Cocok kau Kang. Lagu Pak Guru mau sederhana, mentes lan teges. Pas banget yen digathukke karo tembung guru sing tegese digugu lan ditiru. Tembunge Lik Dimpil gage disaut dening Gandang. Ning napa bener po yen guru kuwi tegese digugu lan ditiru? Lik Dimpil gage semaur. Oh, sak ngertiku ngono kuwi, Ndang. Sangsaya gayeng ngobrolan ing wektu iku, aku banjur melu urun rembug. Sing dikandhake Lik Dimpil guru, digugu lan ditiru kuwi sing diarani jarwa dosok utawa etimologi rakyat. Negesi tetembungan kanthi otak-atik gathuk. Conto liyane ngantarane tuwa ngenteni metune nyawa. Kuping kaku njepiping. Taman ditata murih nyaman. Garwa sigarane nyawa. Sirah isine rah. Gelas nek tugel ora iso dilas. Lan
liya-liyane. Lah yen kepengin ngerti teges lan saknyatane, awake dhewe iso mbukak bau sastra utawa kamus. Ing jaman milenial lan digital ngene iki, perkara apa wae difasilitasi dening teknologi informasi. Kabeh bisa sarwa cepet lan gampang. Krungu keteranganku, Gandang banjur buka HP-ne sarwa celaduk. Niki Pak Prabu, saking KBBI 5 online, guru tegesipun orang yang pekerjaannya atau mata pencahariannya, profesinya mengajar. Kinten-kinten pas boten kalian jarwo dosa digugu lan ditiru? Manut panemuku pas ndak? Teges guru ing KBBI 5 mau yen dijarwake mengkene. Guru yaiku pawongan kang pakaryane mulang. Pakaryan mulang ing kene ana werna loro. Kapisan, mulang kapinteran, nambah wawasan lan ilmu. Dene sing kapindho yaiku nggulawenthah kapribaden, ndandani perilaku. Cetha banget yen dadi guru kudu tansah bisa digugu lan dituru. Aja malah wagu lan saru. Krungu andaranku iku mau Lek Gombloh banjur takon. Lah apa no? Guru sing wagu lan saru? Ana Lek. Patrape nasar babar blas ora bisa kanggo patuladan. Paribasane pager mangan tanduran. Kudune nuntun, jaga lan ngayomi murid-muride. Lah kok malah kosok baline. Ngruda peksa lan ngrusak masa depane. Guru sing kaya ngene iki sing diarani wagu lan saru. Nandur jinten aneng kebon. Cekap semanten. Matur nuwun.